barokah Bapak Ibu. Wonten kitab Al-Adabul Mufrad dipun sebutake Abdullah bin Umar niku nek udan ngeten iki meling marang rewange. Le rewangku saiki nembe udan. Kae kelambiku sing ning jero karo sedeng jaranku kae ditokke ning latar kono. Supaya ketiban banyu udan. Nggih. Supaya ketiban barokah saka Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus ibu-ibu nek udan ngene iki meneane rasah dipulungi. Nggih. Sing teng lemari ditokke mawon ben udanan. Ning sesekali aja bendina. Nah ya bojone mriku ora duwe salin monggo. Niku magepokan kalih ngalap berkah kalih banyu udan. Lan banyu udan niku saking mawa berkah piyambakipun niku nggadahi khasiat ingkang nyata Bapak Ibu. Ingkang nembe nandhang gerah kula sanjangi nggih. Kula gadah kiai niku diparani napa niku jenenge sales. Kiai kula ajeng sadean toya. Toya niki ngandhut nutrisi, gizi lan mineral ingkang inggil. Nek mboten percaya niki kula betok alat. Kula nantang kiai nek duwe banyu sing iso ngalahke banyu kula bayar. Kula caosi banyu niki mboten bayar. Terus Pak Kiai medal beto toya. Yo niki mang preso banyu kula niki. Nah niku dipreso dicek niku ternyata kandungan mineral gizi lan nutrisi pun ngalahake banyu sing ajeng dibolong-bolongan. Salese matur wah nek dimungsuhke kalih toya Zam-zam nggih cetha kula kalah Kyai. Liyane Zam-zam Kyai mangsuli sing tok preso iki mau Mas dudu banyu Zam-zam. Lho, lah banyu napa niku? Banyu udan. Mila ingkang nembe nandhang gerah ngadahi banyu udan nggih nyuwun donga dumateng Allah diparingi waras diunjuk kagem siram sae. Nek nadahi banyu udan ampun saking napa niku jenenge? Talang, Pak. Sebab napa usah kecampuran telek tikus. Ciri pengen jaluk waras malah ngombe uyuh tikus. Nah terus nek nadahi pripun? Dengan nyalahke ember gede ke tengah lapangan sing mandat langsung saking langit gitu lho dengan tadai napa ten dhuwur gendeng tadai ember sing gede anu iki dipun gunakake. Bapak Ibu Kang Mas Bayu adik-adik gegayuhan kula dalu punika supados para jamaah niki saged guyub rukun supados santosa melayu ngadoh saking cecungkrahan niku mboten sah inggil-inggil. Mboten perlu kathah-kathah. Cukup kita niki damel rukun suasana wonten satengahing keluarga. Damel rukun antawisipun tangga setunggal kalih tangga sanesipun. Ini arep gawe rukun wong sak kabupaten wong karo tanggane ora rukun. Arep rukun karo tangga wong karo bapakne dhewe mboten rukun. Mila dalu niki kula badhe maosaken seperangan riwayat nggih saking para ulama zaman rumiyin, saking para sahabat mugi-mugi saged dados kaca benggala tepo patuladan sae kagem kula lan para jamaah sedaya ingkang jalari kita dipun paringi panggesangan ingkang rukun guyub ngantos kaken-kaken lan linen